Kula ketemu perdana, kula kali jenengan perdana kali Mazda. Kula ningali ten YouTube, wah jenengan jan hebat. Jan viral dalange apik. Terus perkara cewek barang Nyapa? Aku ora melok-melok aku. Sing mau kirim aku fotone bocah mok kene. Rasa. Puwonyo kowe. Tapi matur nuwun Mas. Nggih, matur nuwun. Kepanggihan warga masyarakat. Foto lawas kuwi tak tapuk ndasmu kowe. Foto lawas apa? Foto lawas. Iki iso dingene kae anu kae aku gelut karo wong ngono lho, pegel karo wong. Ha iya, pegel apa lek kirim foto karo aku arep muni. Ya. Tapi nuwun sewu Mas nggih. Pripun ndedonga. Heeh. Mugi-mugi Siung gajah doh mas mirah Indrajit pantunungipun Rikma memes ngembang bakung nyengkir gading ngrengga jaja jarweng ranu duh wong ayu singa tirta mangsa janma baya sapa kang anyucup lamun ora sisip ingkang dadi panyawangku iki kaya putraku bocah bagus bocah sigit bocah jentara Bambang Wilugonggo nuwun inggih duh Kanjeng Rama paduka Kanjeng Rama miji ingkang putra kula pun Bambang Wilugonggo ndak wawas saka lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimbo ana gembolaning perkara ingkang kineker anakku bocah bagus Wilugonggo apa sing nduk penggalih bocah bagus mara coba prasaja matura klawan Kanjeng Rama ya cah bagus waduh Kanjeng Rama lepat diagung pangaksami boten wonten ingkang kula penggalih siang pantaraning ratri namung kejawi salah satunggiling putri ingkang sulistya ing warni ingkang kuwawi manjing sajroning ati kula bocah bagus matura klawan bapakmu aku Janaka wanodya ngendi kang sira karepake pun Rama Janaka ingkang saguh ndodhok korine nginang jambe suruwe duh Kanjeng Rama piye cah bagus siang pantaraning dalu ingkang tansah angreridu sajroning kalbu ingkang tansah sonjo wonten pungkasaning pangimpen datana sanes putri saking kasatriyan Jodipati atmajanipun Kanjeng Bimasena lan Dewi Urangayu rayinipun Kakang Mas Antasena inggih ingkang asesilih Dewi Anantawati Kanjeng Rama weladalah duh kula putraning sun sira iku wis
bisah lan jenenging wang iwa gule ning ngaradi becik sira ning praja iya jagat dewa Bathara Wasisaning Bathara jagat atmajane Kakang Werkudara adine si Antasena si Anantawati sing ndok karepke nuning nggih lakar kaluhuran Kanjeng Rama iya pun Rama banget nayuk yani awit biyen kakange si Anantawati ya kuwi si Antasena garwane uga anakku si Manowati supaya nambah rasa raket supeketing paseduluran ing antaraning Jodipati kelawan Madukara sakwuse si Antasena dhaup kelawan anakku si Manowati dina iki pun Rama kang bakal genti nglamarake jeneng sira Kulub Wilugangga marang Jodipati anglamar putri Jodipati si Anantawati supaya bisa sesandingan marang anakku bocah Sigit Wilugangga. Waduh, ngaturaken panuwun Kanjeng Rama. Ewa semanten agengipun katresnan Kanjeng Rama dumateng ingkang putra kula pun Wilugangga. Wilugangga, apa pancen wis madhep mantep arasamu marang si Anantawati? Lahir terusing batin duh Kanjeng Rama. Iya. Sadurunge aku bakal umarap ana ing Jodipati jeneng sira Wilugangga bakal tak sangoni wujute kawruh sangu iki kena kanggo ngadepi gapuraning urip utawa wis manjing ana ing jagating bebrayan kersanipun Kanjeng Rama kadosa pundi Wilugangga wong lanang kok wis wani rabi kuwi kudu nggondheli patang perkara catur perkawis kala wau punapa kemawon duh Kanjeng Rama angka 1 wisma angka 2 curiga angka 3 turangga lan kaping 4 angka pungkasan ya kuwi kukila maknanipun kados pundi duh Kanjeng Rama angka 1 ya kuwi wisma. Wisma kuwi tegese omah. Omah kuwi duweni watak ngiyupi sing manggoni. Yen udan ora kudanan, yen panas ora kepanasen. Maknane wong lanang kudu duweni watak wisma, kudu bisa paring pengayoman marang kulawarga, utamane marang bojo lan anak. Sabanjure angka 2 ya kuwi curiga. Curiga mono tegese keris. Keris kuwi mujudake gaman utawa piyandel. Maknane wong lanang kuwi kudu duwe piyandel supaya bisa nyukupi kebutuhane keluarga. Dene wujude piyandel kuwi ngilmu lan kabisan. Satemah ngilmu lan kabisan mau kena kanggo golek sandang pangan supaya besok anak bojomu bisa kecukupan kang dadi butuhe. Nuwun inggih duh Kanjeng Rama sabanjure angka 3. Angka 3 mono sinebut turangga. Turangga tegese jaran. Jaran kae pelayune banter maknane dadi wong lanang kudu banter pamikire. Lantip sing dadi panggraitane. Wekasane bisa kanggo ngudari reruwet madhangake pepeteng apa wae sing dadi perkara ana sajroning bale wisma. Lan sing pungkasan angka 4 sinebut kukila. Kukila tegese manuk. Manuk kae swarane apik, ocehe bisa gawe sengseme kang ngrungokake. Maknane wong lanang kudu nyonto sipate manuk. Tembung sak tembung utawa ucape kudu bisa gawe senenge sing ngrungokake.
sing alus anggone ngucap aja kasar. Jalaran wong wadon kuwi atine alus. Kesenggol swara banter sithik batine wis keronta-ronta. Lamun catur perkara kuwi jeneng sira Wilugangga bisa nindakake kanthi bener becik. Ndak kira besok anggonmu bebrayan ora bakal nyandung rubeda sawiji apa ngger kulup Wilugangga. Nuwun inggih duh Kanjeng Rama. Sedaya pangandikanipun Kanjeng Rama badhe kula pundi dadya pangaji-aji. Surungen donga lan prihatin pun Rama bakal lumarap ana kasatriyan Jodipati nganggo tekad satriya tanah Jawa. Muga-muga gegayuhane Wilugangga anggone kepengin palakrama kelawan Hanantawati bisa kasembadan ya ngger kulup bocah bagus Wilugangga.
yaksa gora rupa ore sedeng analendra yaksa halalaku kang malwalya ingkang gambira marang arang ngisi siyung metu Prabawa Gora mawalian Ditya Durbala rasa woi ladalah Iwang Titi Kalaludra Mas Patik Raja Dewaku Gece wali gece Sadat Setan wali kobra abdiku sing banget ndak tresnani Togok Tejo Mantri kula wonten dawuh sinuwun Prabu Kirmira amiji dumateng ingkang abdi kula pun Togok Tejo Mantri lan kowe mbelung Sarawita kula wonten dawuh juragan nimbali kula abdi kula pun mbelung Sarawita Mara gage dina iki Togok lawan Belung tak timbali marak sowan adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake krana ana babakan ingkang bakal ndak takonake marang jeneng sira sakloron Togok lawan Belung. Babakan punapa lho sinuwun? Kok sajak wigati sumangga kula aturi paring dawuh kula pun Togok Tejo Mantri sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nenggara mentah sabdanipun sinuwun Prabu Kirmira ing negari Eka Cakra mangkene Gok aku Prabu Kirmira bisa Anyakrawati ambau denda dadi ratu sinuyudan saking para sentana lan wadyabala paribasan keceh Raja Brana dadi ratu kondang kaonang-onang kajuwara saindenging jagat raya merga aku nglereh keprabon utawa nyuli keprabone bapakku kang jejuluk Prabu Baka ingkang sakmengko wis jinempana ing angin cinandhi ngawiyat rak ya ngono to Gok inggih leres sinuwun leres Paduka Prabu Kirmira menika putranipun Suwargi Prabu Baka. Gandeng ingkang Rama Prabu Baka menika sampun seda, panjenengan dados putranipun ingkang menang nerusaken keprabon mapan wonten ing negari Eka Cakra mriki. Lah iki sing arep tak takonake to, Gok. Aku ngrumangsani
ing negara Eka Cakra kene iki ya mung kowe wong sing disepuhake utawa wong sing tuwa dhewe ngerti babagan sejarah ingkang kagelar mapan ana ing negara Eka Cakra kene. Lajeng menapa ingkang badhe dipun tangletaken lho sinuwun ngene. Sudarmaku utawa bapakku Prabu Baka biyen sedane kuwi apa pancen pinundhuting Gusti krana wis purna sugenge apa merga seda ana ing peperangan nalikane ngadepi mungsuh Maragage Wangsulana. Aku takon babagan sejarah iki krana aku biyen ora menangi sedane Kanjeng Rama Prabu Baka. Kanjeng Rama Prabu Baka seda nalika aku isih cilik. Mula enggal Wangsulana enggal wedharna sejarah kang nyata, Gok. Piye, Lung? Dijawab apa ora? Dijawabno. Jujur penak, Kang. Ngono. Sinuwun, piye to, Gok? Kula tak matur nggih. Piye? Nanging panjenengan kedah mardika ingkang dados penggalipun ampun ngantos jubriya utawi curiga. Dateng ingkang abdi kula pun togok teja mantri. Aja kuwatir kowe abdiku sing tak percaya. Ingkang Rama Prabu Baka menika sedanipun wonten madyaning palagan. Seda ana palagan tegese sedane nalika perang. Lakar kados mekaten. Banjur mungsuhe Kanjeng Rama sapa, Gok? Saenget kula lho nggih. Kanjeng Rama seda menika nalika perang mungsuh tanding kalian satriya panenggak Pandhawa kekasih Raden Bratasena. Inggih Raden Bimasena. Raden Bratasena nalika nyedani Kanjeng Rama niku inggih taksih muda tumaruna. Jenenge Bratasena. Nggih. Sebabe apa, Kok? Kok Bratasena nganti tegel tega nyedani karo bapakku menawi saking pamanggih kula lho nggih. Awit duk kepungkur sugengipun Kanjeng Rama Prabu Baka menika kagungan satunggaling watak ingkang boten sae. Ora becike watake bapakku mapan ana ngendi. Nuwun sewu, ingkang Rama rumiyin niku nggih. Ingkang Rama rumiyin niku karemenanipun utawi senenganipun nuwun inggih menika dahar dagingipun manungsa. Cara kasare Prabu Baka niku seneng mangan daginge manungsa. Pakanane daging wong. Heeh. Apa meneh daging entah ya, Kang? Heeh. Kuwi doyane ranjamak. Iya. Daginge daging entah no ya iso ngemos doko tanduk pindho ping 3. Kuwi daging entah. Iya. Daging sing ora digoreng. Iya, ya. Ya kuwi menengo sik aku njelaske babagan sejarah ngono ora. Sejarah negara Eka Cakra. Dados niku lho sinuwun. Pakartine ingkang Rama ingkang kados mekaten kala wau anjalari jireh para warga ingkang mapan wonten ing negari Eka Cakra. Malah wonten dusun-dusun ingkang sami suwung awit wedi nek dipangan karo ratune. Kanjeng Rama seneng dahar daging manungsa inggih nganti rakyate niku entek. Rakyate entek mergo do dipangani. Riyen niku ingkang Rama Prabu Baka menika kondhang ratu sing sekti mandraguna ta sing balung wuleting kulit tanpa tanding. Nanging sedaya kala wau
sedaya keluwihan niku mesti wonten sing ngungkuli. Wong bagus mesti ana sing ngungkuli baguse, wong ayu mesti ana sing ngungkuli ayune, wong sekti mesti nggih wonten sing ngungkuli ingkreh kasektenipun. Sapa sing ngungkuli kasektene Kanjeng Rama tan asanes inggih namung Raden Bratasena, satriya panenggak Pandhawa. Raden Bratasena nggih. Sakniki dados satriya wonten kasatriyan Jodipati kekasih Raden Wrekudara. Ngono kok nggih. Pelatalah. Kaya winalik sing dadi rasaku kok. Ya, yen pancen kaya mangkono durung bisa ayem lan tentrem sing dadi uripe Prabu Kirmira, yen durung bisa nyuwargake Kanjeng Rama. Lah lajeng kados pundi? Kados pundi caranipun jenengan badhe nyuwargakaken Kanjeng Rama? Werkudara bakal tak goleki. Yen wis ketemu aku arep males Sosrawirang sedane Kanjeng Rama. Werkudara tiniki bakal tak pateni kok. Lah dalah mengke riyen sinuwun, mengke riyen. Agyat ore sang aberangu ore nanggol kinempet kempit doh sangertenaning bawana iya si tukang malang adi iya si tukang sing tias iya si tukang kudu kering ngomong keriyen sinuwun ampun ngantos paduka nuruti drenging karep menawi badhe nyuwargakaken Sudarma utawi wong tuwa niku mboten sarana paten pinaten. Tiyang ingkang sampun seda niku pedhot sedaya amal kesaenanipun kejawi telung perkara. Setunggal amal jariyah
Bijil langenira sang nar pati lampah hiro alon Kinarabak Badaya yuwarna nira Iwang suksma mangadi linuwih payungana marang panjenengan ingsun nuwun dereng dangu sakrawuhipun Koko Prabu ing Mandura mapan wonten ing setinggil Praja Ngastina. Duh Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pambage panakrami mugi kunjuk sahandhap pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu Balarama ingkang katemben rawuh. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Yayi. Yayi Duryudana kadangipun Kakang Yayi. Dahat katedha kalingga murda lulus Raharja kalis ing pangrencana praptanipun Kakang Mandura wonten ing setinggil negari Ngastina. Mapan wonten ing setinggil negari Ngastina mriki boten wonten alangan setunggal menapa kalih saking rubeda sanget panampi kula dene Yayi Duryudana ngaturaken pambage panakrama kunjuk mring Kakang ing Mandura. Inggih. Sampun kula tampi boten langkung puja pangestawanipun Kang Raka ing Mandura tumanduka marang Yayi Prabu ing Ngastina. Lho nggih.
puja pangestu ingkang rumentah sampun kula tampi. Kula kalungaken wonten ing Jangga. Kapetekaken wonten ing Pranaja rumeketing Wardaya miwah honorah daging kayuwanan. Mboten langkung sumangga kula dherekaken lenggah kanthi prayogi duh Koko Prabu. Inggih Yayi. Kula kinten sampun boten kirang sekeca anggenipun ingkang ngraka lelenggahan dhateng mriki Yayi. Lole sumorote. Hastu kuwala sila pradaba hawla. Nuwun sewu Nger. Dereng dangu anggenipun paduka. Rawuh wonten Stinggil negari Ngastina pun Bapak ing Sokalima ngaturaken salam taklim. Salam taklim kula konjuka wonten anak Prabu Mandura. Bapak Durna inggih Bapak Durna. Bapak Panemban ing Sokalima salam taklim ingkang rumentah sampun kula tampi dumawao sami-sami. Nggih. Katuran pinarak ingkang sekeca Bapak Durna inggih. Semunipun sampun boten kirang sekeca malih kahanan ingkang mapan wonten ing Setinggil negari Ngastina mriki. Syukur. Nuwun sewu Nger. Kula ingkang paman ing Plasa Jenar Paman Pati Harya Sengkuni ngaturaken sih pambagi panakrami sakrawuhipun anak Prabu Baladewa mapan wonten ing Setinggil negari Ngastina mriki. Inggih Paman. Paman Sengkuni lulus raharja anggen kula marak ngabiyantara. Sungkem kula mugi kunjuk nggih Nger. Inggih sampun kula tampi dumawao sami-sami. Koko Prabu. Bingaing manah kula mboten kados ing ripalenggahan sak mangke. Dupi kula kerawan paduka Jeng Koko Prabu Baladewa. Negari Ngastina ibarat kerawuhan pukulun Bathara Brahma. Sepisan malih kula ngaturaken gunging panuwun dene paduka Koko Prabu sampun minangkani pamundhutipun ingkang rayi ing nagari Ngastina. Yayi kadi dene winali ingkang dados raos kawula. Rikala semanten pun kakang nampi sedahan Kintaka lumantar gandhek sak kembaran saking negari Ngastina. Sedahan kala wau dipun tapak astani kalian Yayi Prabu Duryudana. Surasaning tulis ingkang ngraka kinen daya-daya lumarap wonten ing negari Ngastina. Gandeng kula sampun kasembadan sowan mapan wonten ing Setinggil negari Ngastina. Sumangga kula aturi paduka Kanjeng Yayi ing Ngastina ambabar dhateng ingkang ngraka. Punapa ta gatining karsa? Ingkang ngraka Mandura namung badhe ngangklungaken jangga hanilingaken karna nengga rumentah sabdanipun Yayi Prabu Duryudana. Hanjrah Kang Puspita harum kasiliring samirana mre sekar kadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya
Matur nuwun Duh Koko Prabu. Prasajan Kewala Purwa Wadyawasana samendang datan karempit nyuwun pangapunten menawi wonten klentah-klentuning atur ingkang rayi dumateng Koko Prabu Baladewa. Nun inggih boten dados sabab suwawi kula aturi paring dawuh Yayi mumpung menika para nayaka praja miwah para pinisepuh Ngastina sami nglempak mapan wonten ing mriki. Inggih Koko Prabu. Pramila paduka kula suwune rawuh wonten ing Ngastina mriki prasajan kemawon ingkang kula rembak sanes babakan tata kaprajan Ngastina nanging ingkang badhe kula rembak muhung babakan kulawarga Ngastina. Lho pun kakang tebih saking negaring Mandura dumugi Ngastina namung badhe dipun kanthi rerembakan babakan kulawarga. Lakar kados mekaten. Kulawarga Ngastina menapa Yayi kenging menapa? Koko Prabu sampun Sabta dinten utawi 7 ari dinten kalenggahan menika anak kula Saruja binangun pun Lesmana Mandra Kumara nangis nggugluk wonten pangkon kula. Sababipun anak kula Lesmana Mandra Kumara ing ripalenggahan sakmangke nembe gandrung kepaung gandrung kapirangu kepi dhateng putri ingkang dados gegantilaning ati. Gandrunge Lesmana ngantos dina iki Lesmana anane mung wuyung nganti dene kaya wong bingung. Koko Prabu ingkang rayi Ngastina ngantos jiblek-beblek menawi menggalih anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Mongko anak kula Lesmana menika ingkang binjangipun kula gadang-gadang anglenggahi dampar keprabon ing negari Ngastina. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Inggih Yayi inggih. Lamun to Lesmana sakmangke nembe nandang gandrung, Lesmana nembe nandang wuyung, mongko nyatanipun paduka Yayi Duryudana menika ratu sing sugih bondo, ratu sing sugih bandu. Sugih bondo niku tegese seprapat jagat menika kesugihanipun Yayi Duryudana, sugih bandu tegese Nalendra ingkang sugih ing Wadyabala menika sedaya dipun darbeni kalian Yayi Prabu Duryudana. Yayi menawi namung badhe ngrabekake ponakan kula Lesmana Mandra Kumara, kula kinten paduka Yayi Duryudana mboten badhe kawratan utawi kabotan. Ing ngatasé badhe ndhawuhaken Lesmana Mandra Kumara kemawon kok dadak ngrawuhake pun Kakang ing Mandura. Mongko nyatanipun Ngastina menika kebak ing sesepuh para pinisepuh ingkang sembada asung pitulung andhawuhaken pun Lesmana kaliyan wanita ingkang dados gegantilaning nala. Koko Prabu nggih. Nanging dereng marem raos sing manah kula menawi dereng antuk pambiyantu saking paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Kula aturi prasajan kemawon Yayi. Wanita saking pundi ingkang dados gegantilaning ati ingkang putra pun Lesmana Mandra Kumara? Jenenge sapa, anake sinten? Menawi sampun trawaca ingkang raka ing Mandura ingkang saga ndodhok rine nginang jambe lan suruwe. Kula ingkang badhe nglamaraken Yayi. Mekaten nggih Koko Prabu ingkang ginadang-gadang dening anak kula ing pengangkah saged dipun palakrama boten wonten sanes namung atmajanipun Yayi Jodipati Yayi Werkudara rayinipun Si Antasena nuwun inggih ingkang asesilih pun Dewi Anantawati. Duh Koko Prabu
Sakala. Premara reh mangosomya ngambrengeng Kadi karunaning kaswasih ring marga hamalatgung Ri sang ganda mastrat maca lengleng lalu manguladi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyus hamara wayanto wah ya jagat ya dewa ya bathara Anantawati anak Werkudara lakar kasinggihan duh Kowe Prabu mangke riyen Kowe Prabu mangke riyen Nyai Prabu mangke riyen menawi mboten lepat menawi mboten klentu manut kabar sing sumebar pawarta sing warata Anantawati anak Werkudara niku sampun sesambungan asmara kalian anak pamadyaning Pandhawa nuwun inggih Yayi Arjuna ingkang kekasih Bambang Wilugangga. Lah niki sing maraki ribet. Sing marai ribet jibeg-bebeg inggih niki. Sing disir karo si Lesmana Mandrakumara sing disir kalian anak jenengan niku pun sesambungan asmara kalian anakipun Janaka nuwun inggih Bambang Wilugangga sing marai rada ruwet nggih niki seneng karo pacare kancane dhewe lah niki sing rada marai ribet niki sing marai rada angel nggih niki. Niki sing kudu diputusake kanthi weninging ati, kudu kebak ing reh pengati-ati, ampun ngantos mbebudhek suwasana, dirembug siji lan sijine kareben boten dadosaken gelo. Nuwun sewu, Nggih. Paman Senguni kados pundi? Nuwun sewu. Ibarat lemah bengkah nyelo-nyelo. Kados pundi Paman? Nggih. Manut pamanggihipun Paman Senguni, lamun tosi Anantawati niku sampun dados pacaripun utawi pacanganipun si Wilugangga. Kula kinten yen direbut tok mboten napa-napa. Jenengipun mawon lagi pacangan, jenenge wae lagi pacar. Dereng sah. Nggih, nggih. Nek niki kula nembe cocok niki. Kula nembe condong Kang Sarta Rumajeng. Kalian pendapatipun Adipati Harya Sengkuni. Ra ya ngono ta Adipati, lak jek pacar to. Ha iya. Dereng sah niku dereng sah ya. Aja tak sing rungsah, sing wis sah wae terus direbut wong ya pirang-pirang. Ngono aja. Pun mboten napa-napa. Niku mawon lamine taksih calon. Sebelum ada janur kuning melengkung, niku semua laki-laki bebas memasuki gawangan menika. Niku jenenge calon. Calon niki saged dirusui, ngaten. Yen perlu dipedhotke sisan mboten napa-napa. Sik pacare kok. Pacare gawe ribet. Pacare badhokan apa? Nggih kula niku malah enten. Pun lamaran malah dibalekke nggih wonten. Ngono ya. Pun mboten usah bingung, mboten napa-napa. Sebelum ada janur kuning melengkung bebas mawon. Lasdal. Nyun sewu, Bapak Durna nyun sewu. Iya kira tak Prabu Baladewa kata Sunti. Nyun pangapunten, nyun pangapunten. Niku jenenge sampeyan dadi wong tuwa niku
rusak aja-aja dosa ngupaya kanca. Iki sampeyan niku. Sampeyan niku dadi wong tuwa ora kena kanggo conto, sampeyan niku dadi wong tuwa ora kena nggo patuladan. Lho, nyuwun sewu sing jenenge calon. Sing jenenge pacaran niku pun ijab napa dereng? Nggih dereng. Lah iki. Nek wong tuane padha mathuke, nek mboten. Wong jek rung resmi, Dik. Mila saking menika, mila saking pamanggih kula, nek pancen si Anantawati niku pacare utawa pacangane si Wilugangga, prayogi dipun rebut kemawon. Supaya Lesmana niku uripe seneng, supaya Lesmana niku uripe bungah ing ngatasé anak Ratu Ngastina, arep rabi karo anak Werkudara wae kok ora kaleksanan. Lho, niku nak ngisin-ngisini to, Nger. Napa niku tegese mboten ngrusak bebrayan Bapadura. Lho, niku dereng bebrayan to, Nger, dereng. Niku tesih pacangan dereng bebrayan. Amit nyun sewu Bapadurna. Miturut pamanggih kula, wong omah-omah salaki rabi niku wonten petunganipun. Wong omah-omah wonten petungane. Inggih. Tumrap ilmu Mandura utawi kawruh negari Mandura. Wong omah-omah niku wonten petungane. Petungane siji seneng, loro kenceng, telu kepareng, papat wilujeng. Niku petunge kawruh Mandura. Mananipun kados pundi, Ger? Ngaten. Seneng kudu padha senenge, gitu. Antarane lanang karo wadon niku kudu padha senenge, kudu padha tresnane. Yen lanang kalih wadon pun sami-sami tresnane, ibarat wong keplok niku tangan loro, ora keplok tangan siji. Nggih. Kaping pindho wong omah-omah kudu netepi tetembungan kenceng. Nek niku pun cetha niku kenceng niku. Kula nggih pun paham. Nek wong lanang ora iso kenceng niku mboten saged omah-omah lho, Ger. Lho mboten ngaten, mboten ngaten. Tegese kenceng niku kenceng sing dadi pamikire, ngaten. Kenceng TKT. Kenceng TKT sabaya mukti sabaya pati, yen enteng padha dicangking, yen abot padha dipikul. Mula diarani garwa. Rong pribadi nyawiji dadi siji, siji sak badan menika tegese garwa. Lajeng angka 3. Wong omah-omah kudu netepi tembung kepareng. Kepareng niku tegesipun tiyang sepah kekalihipun kudu nyarujuki, ngoten. Padha mangestoni, padha mathuk, padha sarujuk. Awit wong jejodohan niku mboten namung njodhoke temantene niku mboten, ning ya njodhoke wong tuane barang. Njodhoke sedulure kabeh nyawiji dadi siji. Menawi sampun dijabke nomor 4 niku nindake tembung kepareng lan sarta wilujeng. Wilujeng niku tegese dislameti, tegese dibancaki. Ora kitang mung jajan pasar kembang telon bubur abang putih, kudu dislameti. Manut budaya, manut adat istiadat utawi tradisinipun piyambak-piyambak. Koko Prabu menapa sampun? Sampun Yayi. Wangsul dhateng pirembagan sekawit. Kados pundi miturut pamanggihipun Paduka Koko Prabu ing Mandura? Inggih Yayi. Animbang dawuhipun Bapa Durna ing Sukalima menawi taksih pacangan niku maknanipun taksih saged wonten dalan anggenipun ponakan kula si Lesmana Mandrakumara anglamar pun si Anantawati. Niku jelas niku cetha. Taksih pacangan durung bojo. Ha nggih. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Cobi ponakan kula si Lesmana Mandrakumara dipun sumuni minggah wonten setinggil negari Ngastina mriki Yayi. Ingkang raka badhe pirembakan. Apa pancen bener-bener wis madhep Kang sarta mantep anggenipun nresnani Anantawati anak Werkudara? Lho nggih mangestuaken dawuh Kartomarma. Kula wonten dawuh dunjeng Koko Prabu Amiji ingkang rayi kula pun Kartomarma. Mara coba metu njaba. Metu njaba putraku Lesmana Mandrakumara. Kantinen munggah ana setinggil Praja Ngastina mangestuaken dawuh kalilan amit madal pasilan duh Koko Prabu. Lengeng griya mangu mangun kung kanduhan rimang lerlena tanpa kanen yen tantulusa mengko sang dyah utama
Prataruna hangudya sanes Rama kasaguning dumati amit pasangan mantabe kula ingkang sowan Kanjeng Rama sembada anakku bocah bagus kulup Lesmana Mandra Kumara aja kaget sira ndak timbali ana stinggil praja negara Ngastina kene Rama kula kaget kok nganeh-nganehi kula ditimbali mriki wonten perlu menapa Kanjeng Rama kowe mau bubar saka ngendi Nun kowe mau bubar saka ngendi ngalor kabel karaoke Rama kula ditimbali mriki enten menapa napa sias kula dirabekke karo anak Jodipati sing jenenge Anantawati Rama menawi kula batal rabi kalih Anantawati luwe becik kula entengaken pejah kula sak lumahing bawana sakureping akasa mboten wonten wanita ingkang kula tresnani kejawi namung si Anantawati adoyong Anantawati beribu-ribu bintang di langit hanya satu yang bercahaya, beribu-ribu gadis yang cantik, hanya engkau yang ku cinta Anantawati adoyong Paman Sengguni nggih ngaten niki lho putu jenengan niku kahanane nggih kados ngaten niki apa ya tumon anak ratu omongane nglantur kados ngaten niki Jan masa kok leh repot kula niki bingung Kanjeng Rama. Bingung kalian nasib kula ing ngatasé Lesmana niku anak ratu Ngastina. Jare anak ratu Gung Pinethara. Sugih bondo sugih bandune nyatane kula dadi bocah sing apes. Sampeyan kabeh do eling napa mboten? Kula cedhak karo Prantawati disrekal karo Petruk. Kula arep rabi karo Pregiwa nanging kalah karo si Gatotkaca. Kula nyedhaki Pregiwati lho ditikung karo Pancawala. Rama, kula nek boten ndang rabi ujur sing dadi urip kula. Lesmana Mandra Kumara wonten jawuh yen pancen ngono kowe wis madhep mantep anggone si Lesmana tresnani si Anantawati. Lho pripun to? Lahir terus sing batin. Ngene tak kandhani Cah Bagus. Yen pancen si Lesmana Mandra Kumara wis madhep kang sarta mantep aja wasumelang. Uwakmu Mandura sing bakal ngebun-ngebun esuk ngudan-udan sore nglamarke si Anomanti kanggo kowe Cah Bagus Lesmana. Lho niku saestu tenanan. Alah yo hey
asik sida rabi ha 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 asik kowe seneng no bunga no bahagia pripun paman wis repot Kanjeng Rama menawi Anantawati sida dadi bojo kula mboten usah ditumpake mobil nggih Kanjeng Rama. Lah banjur tumpake apa? Mangkenipun Rabi Anantawati badhe kula gendong. Aduh. Njodipati Nyang Astina ki adoh. Mboten napa-napa. Wis kadung cinta oek. Mangke kula gendong Njodipati mara teng Astina nek wis tekan omah njur kekeselen ra sida ngapa-ngapa basa. Iki piye to jane bocah iki piye to? Wong digampangke kok malah golek sing rekoso lho. Benjing menawi kula dadi manten kula request pakaiane nggih. Kowe njaluk busana sing model piye? Solo, Yogjan, apa modern? Ngagem basahan. Basane piye? Basane iku nek temanten kekaronipun damel sandangan terus digebyur banyu. Waduh. Iki cah kucluk apa piye to iki? Basane digebyur banyu ya. Kucluk. Aja wasu melang sing dadi rasamu Lesmana Mandra Kumara. Kabeh sing dadi penjalukmu bakale tak turuti. Babakan busana nganggo jarik, nganggo kuluk nggih. Mesti bakal tak wujuti Koko Prabu Baladewa. Kula wonten dawuh Yayi. Lesmana Mandra Kumara sampun samapta ing gati sawiga ing diri. Sawetahipun kula borongaken dhumateng jengandika Koko Prabu ing Mandura. Lho nggih. Ampun kuwatir Lesmana. Kula Kanjeng ayo tak dandani cara manten. Enggal tumuju ning Njodipati tak rabekke kelawan anak Werkudara Si Anantawati. Cocok wae cocok. Kula nyuwun pamit nggih Nyai. Kula nderekaken jengaripun Koko Prabu Mandura. Sring Astina Maha Prabu Duryudana lan ngandika duh Yayi Werkudara. Duh Yayi Werkudara den kapareng kene. Paman Sengkuni paman. Wonten dawuh nggih. Kula pitados bilih ingkang anglamaraken anak kula Lesmana Mandra Kumara pun Kanjeng Koko Prabu Baladewa tartamtu niki mangke mesti badhe kasembadan. Inggih miturut pamanggih kula kok nggih mekaten kok nggih. Menawi mekaten
sampun purna gatining pasewakan mugi antuk pengasih saking Gusti ingkang Maha Asih. Sampun katalumpen kaprintahna kadang Sata Kurawa kinen ngombyongi anak kula pun Lesmana Mandra Kumara tumuju dhateng kasatriyan Jodiwati. Nak nggih mangestakaken dawuh Kartawarma. Kula wonten dawuh njeng Koko Prabu. Bubarna ingkang padha gantung sibo. Panjenengan ingsun arsa kundur hangedaton. Nur inggih terang trawaca dawuh pangandikanipun Paduka kalilan ingkang rayi madal pasilan. Sabet biar katalika wau paripurna wigatining pasewakan tumuli Sang Buminata jengkar saking dampar kencana arsa kundur hangedaton. Bawane Sang Nalendra wis tanggap ing sasmita. Tanggap